Kotaknya di kotaknya. Ngeko. Pantes di semua. Ya, ayo muter diawali. Kang Sopan. Mana nyawere mana? Mana nyawere mana? Si pengantin. Si pengantin. Manis mesem. Ayo, pada nyawer, nyawer. Karoso main. Malaysia,
lali kang gono kiki sing paling eman sing gue Malaysia sing gue Malaysia dunop kiki kang sing hormati nop kiki bos Malaysia bos Malaysia bos Malaysia sing gue Malaysia bener sekali makan koci makan sempora makan koci langka kulit mama japran sing duwe kerukan sipil mama japran mama japran aja lali nganggo mimiesa putra mimiesa putra mimiesa putra kang sing paling emang putra bakar mimiesa putra mama hanum bapak tuane wildan nyawer nyawer sing bayari bapak tuane wildan dong tuh kelapar nyawer nyawer bapak tuane wildan kang sing hormati bapak tuane wildan kang wayu bapak tuane wildan kang wayu aja lali nganggo sedulur minangkasaken temiang dumas aji kang sing hormati mas aji mas aji mas aji mamaya bisa mamaya bisa sing hormati mawai Afrika kang sing paling sayang nom lima bundae Afrika paling sayang aja lali kang go majikan nom nom tiang sing duwe toko abiu dukan sing hormati mimi dinar tuane beliki sayang mimi albi paling sayang nok tumi Bundai Albi, Bunda Albi, kang sing hormati, Mimi Rama bos bolu, Mimi Rama, Mimi Rama, Mimi Rama bos bolu, aja lali kanggo Mimi Chandra, sing nembange Chandra, aja lali mas lawase, majikan nom serombongan. Aja lali kanggo Mimi Nesya aja lali mas selawase majikan nom sing duwe toko abiyu sambil lampu majikan nom nok cia nok cia nok cia nok cia.